Lah dalamban kepet mega. Wonten pangendika ngadah Sinuwun miji amti patuko kula pun kepet mega. Lah dalam. Aku ora bisa ngilangi ingkang kuwana musik ana ing telenging paningalku ora liya amung putri sekaring kethaton ing Mandaraka. Dewi Surti kanthi mban. Sarene sikaki mbiyen tresna uruping jiwa ingkang luhur ora kena disuwun ora kena ditampik. Mula padha ngluputake aku yen to titi mangsa iki aku kasambut ing gandrung kesandunging wuyung. Tobat menapa patuko mboten kilap pawarta. Bilih titi mangsa menika Dewi Surti kanthi badhe kapundhut garwa kaliyan Lelendra Muding Astina Prabu Jaka Pitana inggih Sang Kurupati. Sinuwun. Mugi amilya wanutya sanes kewala kula ingkang badhe sagah dados ganjel ampeyan patuko sinuwun. Nyata laruta sangking yudha sang guru kula yen panang utusa sang Sri. Wah dalah. Wah. Panyawangku jroning pengangen-angen wis ora ana liyane Dewi Surti kanthi lakoni paning padha jebul arep digarwa karo Jaka Pitana. Nadyan to aku negara cilik dadi wewengkon ning negara Ngastina parandene kuwi ngerti kabeh wadya balaku sumurup yen to sejatine aku madheg gendera aku mbanggel balela aku ora bisa diwengku dening Ratu Ngastina. Wah, tiwas kebeneran kapasang yoga. Siji gawe, loro gawe. Aku bakal murungake setyane Sang Kurupati nggone bakal ngrapi Surti kanthi ngiras pantes. Aku bakal nyerang negara Ngastina. Oh, sampun negari Ngastina titi mangsa menika. Awit ujar tambang rawat-rawat mbok bakul sinambe wara Sang Kurupati miwah kurawanipun. Angiret penganten dateng negaring Mandaraka sinuwun. Lah ta. Trembelane. Menyang Mandaraka nuwun inggih sinuwun. Ya. Diwas kebenaran yen to pancen mangkon aku ora bakal wegah. Nglimpe samangsa ing kono lagi padha ropian-ropian. Swasana nggone bakal dedaupan. Pilih ana prajurit ingkang kandel kulit atos balungih tebak negara Mandaraka.
Wah, ah. Wah. Saneyaning tangga kadi langit oh jagat Dewa Bathara. Surya Putra, Surya Putra. Karepmu ki kepiye? Kowe arep mbeset raiku? Iya. Kowe arep mbeset raiku. Nek kowe iki mung adipati cilik, mung ratu cilik andhan. Najan adipati nanging aku iki mung kusire Nalendra Ngastina. Ora susah kowe ndatak kumbi, ora susah kowe ndatak goroh karo aku. Kowe sesambungan katresnan kelawan Dewi Surti kancat majane Nalendra Mandaraka Prabu Salya. Ora melek mripatmu. Surya Putra. Kae calon garwane Sang Jaka Pitana. Ngiluwa githokmu kowe kuwi sapa? Kowe kuwi apa? Ayo. Matur seklimah tak rungokke gage.
Rama Prabu piye? Gage. Munia piye? Kula nuwun sewu. Mestinipun paduka menika priksa dhateng gembolaning manah kula. Lah iya mergo aku ngerti aku weruh. Sloga lagak lelagon wah lalagianmu ingkang kaya mengkene iki ingkang ora wurung mengko bakal kriwikan dadi grujukan geguyon dadi tangisan. Ngerti ya? Tumibaning katresnanmu ingkang ora pernah Ratu Mandaraka karo Ratu Gedhe wenang netepake kamulyan tumrap putrane. Kowe ngiluwa githokmu. Piye? Kuwi durung yen to nganti kawanguran Raden Kurupati. Kowe dadi apa Suryaputra? Rama. Mbok menawi paduka Kanjeng Rama Prabu taksih kabondheng paugeran ingkang sampun mboten jumbuh kalian kawontenan samangke. Lirik derajat pangkat semat kami bawan kalungguhan menika mboten kenging kangge gegaran. Iya. Ning kowe ngilu wae, kowe iki sapa? Dewi Surtikanti iki calon garwane sapa? Aja mamak mumuk. Wong gak terus sida ngrusak pagrayu angrong pesanaan anggege mangsa meksa saresmi anjejamah kabeh mau dadi sawernaning bab-bab ingkang menceng saka ugring kautaman. Ngerti? Prabu Salya kewenang netepake sapa priya ingkang pantes andhatu krama Dewi Surtikanti ingkang pantes sinembah. Wong tuwa mono ngendi nggone padha wae bobot bibit mesti diitung kanthi permaju nganti buntung ing tembe urine Suryaputra. Ayo Munia Rama kula nuwun sewu. Katresnan ingkang mrengkul saking tuwing manah kula ingkang suci. Mestinipun ingkang muningani menika mboten paduka Rama Prabu lan mboten sinten kewala nanging nggih namung kula piyambak. Jernyatanipun kula piyambak ingkang sinandhangan katresnan. Aku ya wis tau dadi nom kaya kowe. Ning tumindake wong tuwa ora ngawur-ngawur gawar. Kowe mung golek dalan waton sulaya. Iya. Upama ta iki mengko mbok tindakake tenan lan kowe ora gelem medhotake katresnanmu kelawan Dewi Surtikanti. Ana paribasan cebol kaya lintang. Cucak muntalo. Depang rangsang gunung, ngerti? Wurungna setiam. Wurungna setiam, Rama. Menawi kula wurung gandeng Nyai Dewi Surtikanti, badhe kula entengaken pejah kula mingkat to, mingkat. Jamun taplir kinetap duka yaya sinebi Sojo bang mawingo-wingo jagat diwa Bathara. Wah setan alas kowe Suryaputra. Aduh arep dadi apa pun bapa iki mengko ger.
angin angin sing andika kakang mbok menika wonten menapa tangkeping raos dhateng ingkang rayipun tumibaning katresnanmu ingkang ora pernah Ratu Mandaraka ka Ratu Gedhe wenang netepake kamulyan tumrap putrane kowe ngiluwa githokmu piye kuwi durung yen to nganti kawanguran Raden Kurupati kowe dadi apa Suryaputra Rama mbok menawi paduka Kanjeng Prabu taksih kabondheng paugeran ingkang sampun mboten jumbuh kalian kawontenan samangke lire derajat pangkat semat kami bawan kalungguhan menika mboten kenging kangge gegaran iya ning kowe ngilu kowe iki sapa Dewi Surtikanti iki calon garwane sapa aja mamak mumuk wong uga terus sida ngrusak pagrayu angrong persamaan anggege mangsa meksa saresmi anjejamah kabeh mau dadi sawernaning bab-bab ingkang menceng saka ugring kautaman ngerti Prabu Salya kewenang netepake sapa priya ingkang pantes andhatu krama Dewi Surtikanti ingkang pantes sinembah wong tuwa mono ngendi nggone padha wae bobot bibit mesti diitung kanthi permati aja nganti buntung ing tembe urine Suryaputra ayo muni Rama kula nuwun sewu katresnan ingkang mrengkul saking tuwing manah kula ingkang suci mestenipun ingkang muningani menika mboten paduka Rama Prabu lan mboten sinten kewala nanging nggih namung kula piyambak jernyatanipun kula piyambak ingkang sinandhangan katresnan aku ya wis tau dadi nom kaya kowe ning tumindake wong tuwa ora ngawur-ngawur gawar kowe mung golek dalan waton sulaya iya upama ta iki mengko mbok tindakake tenan lan kowe ora gelem medhotake katresnanmu kelawan Dewi Surtikanti ana paribasan cebol kaya lintang cucak muntalo tepang rangsang gunung ngerti wurungna setiam wurungna setiam Rama menawi kumpul wurung gandeng Nyai Dewi Surtikanti badhe kula entengaken pejah kula mingkat to mingkat Jamun taplir kinetat tuko yaya sinebi Sojo bang mawingo wingo Jagat diwa Pandhawa setan alas kowe Suryaputra aduh arep dadi apa pun bapa iki mengko ger
Lajeng ngandika Kakang mbok menika wonten menapa tangkeping raos dhateng ingkang rayipun Permadi kok mekaten to Kakang mbok lepat kula menapa salahing Permadi ing pundi Kakang mbok Banowati ngowah-owah adat adat lupiya ingkang sampun Kakang mbok Banowati tansah nganti-anti sowanipun ingkang rayipun Permadi kanggo ora susah Kakang gunem sing tanpa guna Permadi kaya dirajang-rajang rasaku diketok-ketok kaya lombok jantungku tobat bisa temen kowe gawe moga kaya mengkono Permadi biyen ketok apa saiki ketok apa Dimas mangke rumiyin to Kanggo teka sanget ingkang jingandika penggalih Kakang mbok sawernining perkawis kedahipun inggih namung dipun wudari kula namung kepengin sowan wonten negari Mandaraga menika muningani sesawangan ingkang dipeni nanging jebul luput saking pandugi kula Kakang mbok besengut lan suntrut kula aturi paring dawuh kewala ora susah upama tak kandhakno ora murung ya wis kedadian arep apa Dimas pengarep-arepku wis kandas pangangen-angenku wis sajur mumur-remuk bubuk yayi ngerti ya yen tak kaya ngene lalakone ya kene pangiketing katresnan janji-janji nalika semono ora mbok tetepi tobat atiku ajur amoh Dimas iki jane nek apa to Gong mbah cah-cah kuwi oh rek cah-cah wandane merangin dindang wis lambene tak kiti blaki tak det kowe iki menengo nek ketoke nek piyai sedih ngono kan Petro nun apa kira-kira kowe iso maca salahe Permadi tumrap Kakang mbok Banowati apa Petro nek rumus kula nggih mboten tau lepat panjenengan wong kula nggih sing ngetutke sing nderekke temu ndi-pundi nah niku nggih mboten nate kok damel kuciwa niku mboten nate tau Ding wah tak suwek lambemu kowe Kakang mbok kula mboten nate damel panas sing ngraos Kakang mbok Banowati saiki ngene wae kowe sumpah janji karo Banowati ning tibaning padha Yayi Permadi gawe ki duwe ngrasaku mergo pendak-pendak siadi tansah nibakake janji ning katresnan tembungmu manis nanging ora menyang Banowati lajeng dateng sinten kabedhela dodho kula kapejalna Permadi sumpah kula mboten nate nibakaken katresnan dhateng sanesipun Kakang mbok mudyar ngaten nggih mbok mudyar ngaten pun mang sumpah mbok wangan telo
Lah cek telo ta. Yen jadi kumbi buktine ana pun Kakang weruh dhewe. Pendak-pendak ana begowong Surya. Ana grana Surya Yadi tansah mlebu ning patenggane Kakang Mbok Dewi Surti kanthi patobat kowe jejuwe ngrasaku Kang Mbok kuwi calon garwane. Wis Kurupati lah kok dadi kowe bisa temen tumindak kaya ngono Kakang paten ana wae Permati. Sawangen lintang sawangen langit sawangen kembang-kembang ingkang ambat bargonda wangi Yayi amung sira sang kedunging memanis ulekaning kaendahan Yayi Surti kanthi inggih Kakang Mas monggo sami lelumban wonten jagat katresnan kekosok sari-sari Kakang Mas inggih lair inggih batos sengsemeng manah kula pitaya sawetahipun pun Kakang semunuga aku pitaya merga sekabehing lelakon iku wis ditata dening Kang Karya Jagat kamulyan iku diparingake marang wong kang linuwih kosok balene kasangsaran bakal diparingake marang wong kang tunuing budi Yayi rehning nyatanipun Kakang lan Siadi kaya wis tetunggalan ditunggalake kelawan kahanan pangangen-angening batinku ya mung sira Yayi Dewi Surti kanthi ingkang pantes tak tohi pati inggih semanten ugi kula lumaing bumi kurping akasa mboten wonten priya ingkang dados sesembahan kula kejawi namung sing ngandika Kakang Mas namung ugi taksih wonten tidha-tidha mboten ketang namung sekedhik semunuga pun Kakang merga Siadi kuayu tanpa cacat dasare ora mung pun Kakang ingkang ngayunake Siadi nanging uga Ratu muda saka negara Ngastina Risang Jaka Pitana ingkang tansah gandrung kapirangu marang sira wong ayu kula mboten badhe saged nglampahi upama Siadi tetep dadi garwanipun Kakang kira-kira apa besok Siadi ora bakal ngliya dasar-dasaripun tiyang estri saged kaliyan priya sanes menika rak raos mboten marem
ugi saged mbok menawi sungsat teng timbang babakan yuswa ing antawisipun kakung kaliyan putih kekathan saged ugi nanging menawi kula kaliyan Andika Kakang Mas menika ora satimbang to. Iya, lan ugi saged amargi ingkang kakung menika sok manggan mara tangan dhateng putrinipun. Nanging menawi kula mawas sing andika Kakang Mas Suryatmaja menika ora mboten kagungan watak ingkang mekaten nggih. Ora wong ayu duwe bojo kaya ngene kok nganti dilarani. Mula destun temen ana wong lanang kok mentala njotosi bojone. Nganti biru erem. Nanging ugi saged mbok menawi raos sepi labet ingkang estri kala mangsa dipun tinggal kesah kaliyan kakungipun kanthi wekdal ingkang sanget dangu. Mila benjang menawi kula sampun emah-emah kaliyan paduka Kakang Mas, kula sampun dipun tilar. Kula sampun dipun tilar dangu nggih. Ora. Nanging uga ana kala mangsane wong wadon liya. Mergo jarene nggih kata-katahipun nggih males dhateng kakungipun. Mila menawi Kakang Mas tetep setya dhateng katresnan kula nggih boten badhe ngenang-ngene ora badhe nolehipun nengen. Nanging menawi Kakang Mas ya ora kena dipercaya. kowe arep ngopo? Ayo arep ngopo? Mboten kula mboten mantun ngomongno sepisan menika kula dados wanita dipun jamah dening kakung Kakang Mas.